negara mawa tata. Alun-alun. Alun-alun ning kono. Alon-alon. Kan alun-alun iki Tegalan Tebu ning arep kene. Aja emosi. Emboten kudu dicawe. Piye Mas Glutut? Iki kita nggonya. Aku iki nyambut gawe meh 23 tahun iso awet iki gara-gara iki. Ah, lho lah ya apa to? Oh ya salah kok iso. Kowe iki nyepelek. Oh, Yuh, ya ampun kok sampeyan sing lungguh Ben Elisa. Kursi iki dadi pelengkap nggon pementasan iki kudu ana. Ngono. Lho. Jiang, kowe ora ngisi di sini. adem Kursi. Beh, aja ngisi ditanggap Kursi kok ngene iki lho. Kursi pantai. Anak 1000 sama kamu. Beh, Kowe engkrek di anak 1000. Mlaku wis kene. Wis wong 5 ngene iki kok anak 1000. Wis gak mlaku. Elisa susu ya ora genah lho. Iku anak 1000 gak mlaku leh kowe kok. Piye Mas? Ngesok. Pinjem duit 2000 aja kalau gitu. Buat apa saya? Buat markirin hatiku ke hatimu. Iya. Jangkrik. Mah, aku tak melu ngono kuwi ya, Mah ya. Wis rasa nggonmu ning kono, Mas. Aminor, Mas. Aku meh arep muni. No, Bos. Meh arep tak support arep. Wah, lah Ngono wis njaluk aminor ya. Nanano neno lele lo lale. Lale le lalo lale lo. Nyapa to mbok tabuhi sik. Iki lho tak goleke laras iki lho. Wong aku. Mbok ora biar laras ya aku. Lho. Iki lho kowe iki tak petukne nada sik. Oh, pedhok aku. Iki bentengen kupingmu jajan kok karo kae dulurmu wedok. Iso to? Bocah-bocah Nenano nane neneno nane. Nenano nane, nenano nane, nenano nane. Nenano nenano nane. Nenane nane nunu enono. Hei, Wah, nyapo penak-penak iso. iki lho tak goleke sik nadane ben penak. Nenano nane neno nane. Nenano nane nunu enono. Naneno Gak saking nano. Jajal. Kene. Bengi iki nanggap wayangan. Ayo. Kowe iki lho jang cepet, jang sacet ngono kok iso. Sasa yo mikir gedeng aja niku. Lah ini lho pelawak ora iso fleksibel ngene iki lho. Ora iso ngurung mangan. Bengi iki nanggap wayangan dalange daru sing paling ganteng. Ganteng dhewe sak Jawa Timur. Insya Allah panjang umur. Ganteng dhewe sak Jawa Timur. Insya Allah panjang umur. Omahe asli saka Tulungagung. Piyantune seneng tetulung, seneng tetulung. Yen tanggapan ora tau bingung. Sik, kowe ora mbleset Mas, ndang cacek ngono lho. Kene iki dwilingga saling nukara ngono lho. Dadi Purwakantine kecekel i. Ya ya bukan mikir bedino. Hapsara ya Hapsari. Apsara Apsari. Nah, Dewa Dewi. Nah, Betara Betari. Rembela. Wis kilo 15.000. Aku bukan muni rempeli. Tak tukono cuwantang wae. Dionek. Manggo nekne iki Lah nyapa? bukan muni kuwi ta aku. Lah iya Hapsara. Lah iya Apsari. Dewa, Dewi. Betara, Tari. Rembela. Sekilo 15.000. Lah ngono apik. Aku ro mbok pancing iki mbok kan ape muni rempeli. Lho. Kok se mbok balik dipindho ket iso. Lah ya loro. Kok iso? Ayo jajali. Dalang asli saka Tulungagung. Insya Allah seneng tetulung, seneng tetulung. Ngibadahe ra tau bingung. Mulane kuwi ra tau linglung. Ngibadahe ra tau bingung. Mula uripe Yo, ora bareng-bareng, tau Jajal. linglung. Salatullah salamu tak Allah Tuhan
gendeng kok. Ngapa? Kok selawatan sak bisa lo Katolik. Lho ora apa-apa apapun bentuknya Tuhan itu Maha tahu. Tapi kok. kan rapal. Ya ora rating kok nek salah spelling. Kok takoni kowe melu kang Ndok. Ngono piye? Aku wis pindah agama. Kowe Cilaka iki ya kowe. ngono. Mas Darum beto sinden songo. Iki sapa kowe? Jiro lu 4 mo 6 tu 8 9 10. Oh 11 ya? Jelas. Lah kok overload to iki? 10. Songo. Mas Darum ngasto sinden songo. Yen tak delok sregep dedonga sak Nindakake perintah agama. saben Ramadan ra lali poso. Nindakake perintah agama. Saben Ramadan ra lali poso. Bintang tamu nek Elisa Korkarus. Terus angin terus. Ayo, Korkarus. Iya. Ambune kaya kapur barus, kaya kapur barus. Yen de masalah ra tau diurus. Seneng pangan pedes akhire murus. Nyepake kowe. Loh, kok ngentahi? Lho sampean seneng makan pedes apa mboten? Lah ya murus terus ngentokne ngentahi kuwi mah. Bener iki wong sakit. bener. Ngono. Iya, Sinden de pinggir dhewe ketok rada alamu. senajan lemu ya katon ayu. Bocahe ayu seneng guyang-guyu. Kuwi ngono ya gendaanku. Sik sak krungu saiki. Krungu ora? Krungu. Jajal kok iso kuwi kekasihmu kepiye jelentrehno? Gendaan tuh bahasa kasar, bahasa halus iki pacar. Nggih. Pacar ki partner acara. Oh, gitu. Jadi Setiap beliaunya tuh hari ada. sebagai selalu menemani saya dalam bekerja. Iya. Sa, Apa? sehat ya. Aku gendaan. Kedaan gundulmu. Gedak. Kedaan. Kowe iki mbok sing halus to. Awake dhewe iki nek nyambut gawe Petuk Elisa ki sak ora-orane nuntun bak-bakan tata krama subasita nggon tata basa sing pas. Ora kok Trapsilo, toto silo, trapsilo, toto coro. Coro. Toto coro. Toto coro, ceremenje, cacing abang. Malah kayak bakul man. maksudnya ki ya bener beda-beda nggon, beda-beda papan. Ning desa mawa cara, negara mawa tata, gending lakuning patut. Lah ya ngono to. Leres Mas Geletik. Leres. Gending lakune pacet, katok digawe ngapret. Negara mawa tata, desa mawa cara. Negara tawa cotot. Cocok apa? Cara tawa toto. Cocok gundul. Negara nawa toto, tawa toro, coro. Gundul kok. Angel sawe nek tak jameng Jawa ki alon wae to. Oh, Desa mawa Desa. cara, negara Desa. mawa tata. Alon-alon. Alun-alun ning kono. Alon-alon. Kan alun-alun ki tegelan tebu ning arep kene. Aja emosi. Emosi lho, Bos. Ora Omong ora cecok alun-alun. Sabar. wong ki nek ora iso ngadeg ditetah. Lek wis ngadeg dhewe nyambut Nek ora iso nggon ngomong didudoi. Alun-alun. Aku dudu ono. Dudu ono aku. Dudono. Dudu ono aku. Soto Merawon. Soto perawon. Dudono ki ngene sa. Dibetulke. Nah, Dudui. betulno, Kak. Diarahkan ngono lho. Pira-pira ndung petuk ya emosi ya. Omongan dhewe kok. Sabar wis ngono sa. Sabar yo. Sabar. Aku yo karo kene wis sing rada nyambung yo. Iya, Nduk. Nyambung apa kowe asline? Ini rada konselet. Konsep. Kowe ora ngerti. Iki Beda sinyal nek kene nyambung kono konselet. Konsep kowe meng ceret. Masya Allah, ngene lho. Dok, ngene lho Mas Daru. Nggih pripun Mas pripun. Daru itu memberi peluang dan leluasa dalam pementasan. Jur sampean ki paling tidak iki mbok aja seneng piye ya nek ngarani. Aja seneng terus golek menangmu dhewe. Ora menang ya omongane ang dicerna, Bos. Lah kowe ora ngerti iki nek ngetoprak. Omongan di Cerno to. Omongan iki mlebu kuping. Roh. Tadi dirungokke ra di kene, ra di Cerno. Mlebune kuping, nek ra gledek po. Ledek kok apa iki? Sabar to, sabar. Kan nyapa?
Sabar arep nyapa kowe. Gel aku. Ning ndi kok iki mlebu kuping lek metu kok kuping iki kopon. karepe Elisa ki nek dicerna iki kene pencernaan dalam sebuah apa ki nggon lambung, Oh, nggon lambung. weteng. Kuwi Elisa. tugas panganan. Nek kene iki pendengaran. Jawilen janggute ben ndak nesu. Jawil apa nggon ngendi? Jawil Jambut. Wah, aku jangkut. Oh, Jambut kudu dijawil. Piye Mas Luluh. Glutuk? Rupane kaya garangan lho, Cok. Engko ra sida nesu terusan. Terus takon ana engko lek penak ditakoni. Lah, iku tenan mbok janggul jawite to, terus jikok gedang terus dipangan. Masa mau bedes no. Piye aja nesu-nesu yo. Ah, yo ngono. Nek aku klentu ketal-ketol atur. Salah koto-koto wis biasa. Biasa. Iya. Kok bedake Biasa. Kowe nek ngomong biasa engko aja numpak bis mandolo ya. Aja mampir ning Partomino. Ngono. kok kita kedul. Iso jajal. Iya. Pikiran apa? Jajal, nembang apa Mbak Elisa? Srempek Mas, jajal srempek. Serempek. Serempak. Kok sempak. Ayo nara mundur kamu nanya saya. Didelok to. Tata carane delok. Eh, Diajeng garwaku diajeng. Waduh. Kakang Mas. Suwe ora ketemu katon pasuryanmu sumunat Diajeng. Lereh sampun dangu sanget. Boten kepanggih. Koprak apa? Panjenengan. Kula nggih Apik kapan. ketoprakmu ini ya, Duk ya. Ing wektu sawetara iki aku nyuwun palilahmu bakal ngetutke kedheping netra jumangkahing suku wondene kautus dening Gusti Sinuwun Prabu Sladikramaya Diajeng ya. Nun injih Kakang Mas, panjenengan mugi-mugi selamet. Pinangke wilujeng. Hop. Datak. Kok mugi-mugi selamat. Dongake aku. Ketoprak nang ditotik. Apa kok iso guys lemit barang Ora. Dek iki ketoprak ngendi to, Dik? Biasa. Aku Mugi-mugi dongake. selemit ki apa lho kok iso. Suami. Ngono. Jajali. Koprak apa? Kene diajeng lenggah sawetara bakal tak rurung ya. Nah, Kene. Pelok sak bro. Ngono. Kene. Diajeng wong-wong iki. apa ya bombong penggalihmu? Wong-wong iki sembrono iki ya. Nyapa ta? Iki kita ngunyah. Aku iki nyambut gawe meh 23 tahun iso awet iki ya gara-gara iki. Ah, yo lho lah ya apa ta? Oh ya salah kok iso. Kowe iki kepelek. Oh, Yuh, ya ampun kok ngene ya. Iya, Cak. Kamu nyembah blangkon 75 kok dadak. Iki lho 55. malah kelarang. Diajeng coba tak ruru ya, diajeng. Koprak apa sasa? Kang tulung. Kalusen nek niku kalusen. Kalusen, Pak. Sing rada kasar mawon, sing rada kasar. Sasa kasar iki jane iki Piye, bawa piye, cilot. Kowe iki nyapa kok lungguh kono ki lho? Pentol lurat ngono Kene, ya iso. kene. Kowe lingguh kene. Dadi kursi. Bawa sih. Lho, kok iso kene. Coba Pak. Toprak kok iso. Iya, Pak. Iya. Kok gel. Piye sing piye? Loh, toprakno siswa budaya kok. Iya. Lam tilam. Iya. Aku sesuk jan ya, Duk. Iya, Mas. Kon ngejak ning ndi sesuk padha mrongos iso. Aku Ketoprakmu ki lho. Oh, toprak. Oke. Siap. Lali aku. Cek ngene Wonogiri jatuh melu lho. Weh, dadi. ora iso melu koprak eko lho iki. Ayo teh ayo kene iki yo sik sedulur kok iso. Oh, jare. Ora gelem mara ya. Kon mara piye ora dijak. Kok dikira golek. Aku sesuk ade ketoprak dhewe. Ya, daru budaya, Mas. Iya no. Paraji iwatan paku lingan alhamdulillah diajeng Injih Kakang Mas. Ketoprak kok Jejimat. alhamdulillah. Apa? wong iki kaken syukur ngene iki
Ing wektu dina iki sak kabeh papan panggonan katon rame ning kanggiku katon sepi Jajeng. Kok sakit sepi dos pundi? Pondene atiku sepi mergo sing iso ngramekake nyung kowe Jajeng. Oh, tegese iki ning kene mung ana sliramu karo sliraku. Ana silitmu. Iki penonton komen bae sih. Sliramu karo sliraku. Suwine ra ana silit. Kok iso silit? Aku wis berusaha iki. Terusno. Kandese luwese aduh nimas aduh Jajeng Ning kuwi nyapo arep nyapo ning apa untumu kuning ning untumu kuning ngono kowe kene lho swasah nembang dadi kursi kursi ning Dadi taman. kursi Nah, nembang ngono. iki nyapo. Kursi sing niku sapa? sampeyan sing lungguh Ben Elisa. Kursi iki dadi pelengkap nggon pementasan iki kudu ana. Ngono. Lho. Jang, kowe ora ngisi sini. Adem Kursi. kowe. Beh, aja ngisi ditanggap Kursi kok ngene iki lho. Kursi pantai. Kursi ngene lho, Mas. Kursi pantai. Oh, tak tutuk paku rengmu iso. Tak tutuk. Kok iso malah kayang ayo dadi kursi. Kok iso. Ngene. Ora. Kursi sing apik. Kursi sing apik nek ngono kok ketok Iso paku ngene. payungmu. Ngene ora. Ngene lho, Mas, ngono. Lah mbok ngene. Mah, Lah enggak sakit ta. ayo ngene. Nah, Oh alah. Diajeng Elisa. Kakak. Diajeng Elisa Setyowati ning sih. Kene lenggah ndak pundhutke kursi lelenggan sing kepenak ya Diajeng. Wah, menika kados anu nggih kursi awis niki nggih. Oh, larang iki. Kepiye Niki Diajeng? aduh kok anu nggih empuk. Waduh, kene Diajeng kene rada rene. Dos pundi? Sliramu kurang mangerteni babakan kursi iki. Lah kudune piye Yen to, lenggahmu Mas? kurang dhuwur, iki njorono tempat tombol otomatis e. Oh, tombole Kene pundi? kendekan lah, tombole ning kene. Nah. Dhuwur dhewe. Ya, kok nek kene iki disuruh. Nah, Apike. kene. Nah, kene. Nah, mudun. Ayo kene dicoba. Bisa. Lek sing jajal sampean, Lah. mbok tul ngene, Terus gak dhuwur. lah ngopo, Mas? Modot. Ora kok iso. Ayo kono. Ning. Ayo meja, Meja, kursi kok meja. kursi. Aman toh? Aman. Suarane sing gede. Oh, Mas Daru, tangane diciumi ngono kae jele. Aku mau ora ngono lho, kamu kok Piye Kok kowe iki kurang berekspresi dalam menguasai pantun. lho. Sayang. Sayang. Oke kok sayang. Wong enek muni alhamdulillah ketoprak ndak oleh saiki sayang. Sayang. Biasa kowe kok. Kene ngambung tangan kaya anan bajing lho. Alhasil raimu. Ya, iya iki lho bambu iki lho. Kok iso. Oh, sayang banget sama kamu. Alah. Makasih. Penisilin iso omong. Kamu tahu nggak? Apa? Kamu tuh kayak perambanan. Kok bisa? Rambanan apa prambanan? Kayak rabanan. Berarti aku bakal pedus. Apa itu Pak? Oh, rambanan. Kowe muni prambanan apa rambanan ora beda. Ora ceto ya. Aku kayak apa? Kamu Ya Allah. Prambanan. kayak perambanan. Kok bisa? Candi Prambanan toh, maksudmu kono. Yo candi. Kok bisa? Soalnya aku jadi pengen bikin anak 1000 sama kamu. Wah, Weng krek anak 1000. Mlaku wis ngene. Wis wong 5 ngene iki kok anak 1000. Wis gak mlaku. Elisa susu yo ora genah lho. Iku anak 1000 gak mlaku leh kowe kok Piye Mas? ngesot. Kowe iki yo karamu ngawur. Anak 1000 gundul. Wong anak 5 wis bingung nek nata kok iso 1000 iki lho. tak kira ki kamu ibarat kayak Prambanan megah dan besar yang bisa memegahkan hatiku, yang bisa membesarkan cintaku ngono. Oh, Ngono kok, yo. contekanku berarti nih. Berarti lho.
Anak saya wis gak akan melaku. Aku pinjem duit 2.000 aja kalau gitu. Buat apa saya? Buat markirin hatiku ke hatimu. Iya. Jangkrik. Mah, aku tak melu ngono kuwi ya, Mah ya. Wis rasa nggonmu ning kono. Wis dalang ning kono. Jeneng kono Delu to lho. Ora iso. Lek iso parkir sampean gandul truk ngono. Wis mati urip ya wis karo kulit kuwi lho sewengi utuh. Rasa njaluk sing kono. Asem maneh. Sayang, Iya. kamu tahu nggak bedanya pemadam kebakaran sama aku? Enggak, apa beda? Kalau pemadam kebakaran itu pantang pulang sebelum padam. Tapi kalau aku pantang pulang sebelum kau bisa kupinang sayang. Oh iya. Malah gila nih. Wis tak rayu iki ya. Lah kok sing metu malah Sayang. gemak tebu. Kamu tahu nggak melihatmu itu bikin aku harus ke tempat Pak Lurah. Kenapa tempat Pak Lurah sih? Soalnya aku harus minta surat keterangan tidak mampu karena aku terlalu mencintaimu. Padha kerene lho. Berarti ora duwe. Jaluk SKT. Padha kerene dadak njaluk siaran streaming. Tidak mampu kenapa? Mencintaimu. Ke Pak Lurah. Kritik. Ora roh. Urip dhewe-dhewe iki. Nyapa? Kalau dia ketemu aku ingin ke tempat Pak Lurah. Ya, kalau Kalau kamu aku pengen ketemu Pak Mudin. loh sebabnya Mas. Ingin minta surat kematianmu saya. Kok apa? Kowe ra nyambung makane gak kowe iso. Kok mbok tibake aku. Tibak ning kancane. Kurang sithik, ayo Jang. Neng. Coba deh. Nih. Neng kuning. Lancen kuning kinawa liyan. Saestu lho Mas Kutuk. Dijawel janggutku. Rasane nderedek. Bulu kudukku ngatek sedoyo. Deredek ngombe bodrek. Tik. Lek kowe deredek minum lah bodrek. Anu wes sesuk kanca-kanca dulur-dulur YouTuber nek pas nggon siaran ulang kena translate ya. Dadi basane ben cetha ngono. Ayune amanise eseme Tak kira muni manis. awe muni manuke ta. Cangkemmu lah. Aku wong tertib ra tau muni ngono. Aku wong ambak aku iki nun sewu lho. Nakal tapi ra tau saru-saru. Manu. Lah kuwi iki latah kok iso. Mau rada kendran aku. Latah. Aduh Nimas. Kritik. Cus. Wah, Inten kluthuk. cus. Adus. Inten. Inten-intenipun Kakang dewe. Diajeng Injih Kakang. aja mbok gundeli ya diajeng. Lah ya saged ta cah. Utawa silang pengen nembang opo. Lah ya kuwi kepenak Dimen bisa dipun iki. ngadep. Wow, wonten pamundutan Kakang Mas, katresnan Nah, kuwi sejati. pas. Ah iya. Terus ya, Wah, Cak. aku pengen ngrungok nih. Ketika sisa. Katresnan sejati. Nggih, kalih Pak Dalang napa pripun niku permintaannya? Hei. Jane mau ya ngono nih saiki wakili kluthuk ora apa-apa. Janti. Anu lagu sing piye? Loh, Janji tresno Kalau ada lah. jangkrik bocah iki kan ya. Napa lintang asmara mawon? ya Ya. ya ora apa-apa kena. Timbone padha kena. Nggih. Heeh. Damel gamelan kok. Lintang asmara. Oh iya, lintang Oke, asmara kanca-kanca. sih. Oke, Heeh. pas. Ngono, yuk. Tenang Elisa sampai goro-goro. Ya apa? Kapunteni mboten saged saestu Sakit kalau Mas, sampai mergo goro-goro. niki mengke pesawate kula kalih Elisa menika jam 2:30 isuk. Oh, ndak situ goro-goro, Nduk. Nggak bisa kalau jam setengah Ya. 3 mentok sekali. Nanti jam 5:30 itu pesawatnya pertama itu ke Vietnam, Pak. Iya, nanti Kalau kalian bisa penerbangan ke pagi. Oh. Ngapunten nggih Ya, Pak Dalang. mencari liburan kan sulit, Pak. Kalau Aku kalian mau bisa. wingi iki kadung mature goro-goro. Cek, betul. Nggih, Kritik banding di Thailand itu. Kula Iya. ananan gajah benjing ngene. Neleki cengelmu iki aja. Tak rutae gajah. Yuk, kanca-kanca, king budaya. Oleh yo. Yo.
Langking Kusumo. Ya. Alisa. Mas Tutut. Spesial Maaf kali ya, Mas Mas Iko. Iko. Nggih. Apa? Arek. Ini kok ngono. Wes. Spesialkan untuk keluarga besar Pak Narsilo. Spesial. Siang pantoro ratri eling manising ati setiaku bisa nduweni marang sang tiatulas ni Rasa kangen yang limputi lintang bulan dadi seksi upayane akan balen janji supaya mati apa ya kena tak cekel kandamu tadi cekelen mas ugem menapa sengkak Sabaya Mukti Sabaya Mukti Sabaya Bakti inggih kakang mas wong ayu tresna kukinarya sapa susah jroning batinku wong tegus anda loro setimu tresnaku tulus rening kalbu senajan ngalun ngibayu secara tresnaku ra bakal seno Senadyan nyawa pancet sakaraka wis tresno ra bisa dipisahno Langking budaya Indonesia saja semadaru oramo Hijau Maria Hijau Maria Siapa Koro Aratri eling manise ati sejaku bisa kanduweni marang sang Yasulasti rasa kangen hang bulan dadi seksi upayane bakal balen janji
Jajal kluduk. Ya kene, pemawakmu wedok. Kaya kluduk ngene lho, Sa. Oh iya ya. Iya, kene Kamu ngobrol tuh sih. lebih Kurang mengena. meresapi. Nah, ngono, jajal. Coba meresep apa rayo. Kene to. Oh gini berdua, Iya. aku ndelok. Iyan wes tresno. Oh iya. Nganggo gitu dulu Trisi. Oke. Kowe tak gerene. Kowe iki wis komunikasi kowe iki. Wong tak gerene kene. Lho ngene lho, Sa. Ya Mas Titik. Iyan. Malah koyo bakul sumpil kene Mas. Ayu bocah iki. Iyan wis tresno. Ora bisa. Rene lho, Blok. Dipisahno. Ya ngono. Plek cuma prengkel. Gitu asik ngene. Kok malih apik men to ya. Kayak bakul jamu. Jadi bakal sumpil. Ayo jamu sing kakek suku. Iya kan. Ya, iki garap pijenengan. Kamu tetap berdiri, Sa. Tetep Mbak Elisa. Heeh. Mas saiki dipinangkani apa mau katresnan sejatine ya. Siap. Heeh, ya wis, yuk. Enggak. Kula kali sinten. Wis gampang kok. Iki nek bintang tamu kok apik. Onje. Aku Sik ben nyanyi kon jero ya bintang tamu. Padalang. Siap. yo Cak Ipung jumenenga. Oke. Yuk katresnan sejati. Nyabong. Oke Kusuma. Saya Ibu. Siap. Tangan, Bu. Maju. Bro, pocahe. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paring usada.
ndelok tau melu audisi bintang tempura nih kira Bintang pantura keplok kanca. Kaya sing bersaderan ne. Dagelan lho, Mas. Dagelan iki. Diomongi. Sinten Gus? Sinten Gus? Ara Oke, kalayan oke. Yo kene. Mega. Yuk, kanca-kanca. Langing gitu ya. Oke. Kak, lah. Gara-gara. Agak langing. Tidak. Jagat bareng kelawan sireki nataku ngrenggo tresno nyanding sliramu kenyong manis sesotyaku Lagi Kusuma. Sinek sendulan kekencar ratri gure jagat bareng kelawan sireki nataku ngrenggo tresno nyanding sliramu kenyong manis sesotyaku Karo momong bocah-bocah ngono Nggih, Mas.
Pancen cacahnya kudu dimong, ora dimong kadang-kadang niku sok kala ndladur kok ngendi-ngendi. Kula niku. Mangkane sing senengane joget ning jaranan ya tak fokusne. Jenengan ana iki termasuk jarane. dadi bapak, Mas. Iso ngomong, iso nuruti apa sing dadi karepe anake. Anake sing seneng mangan rawon ya diwe rawon, soto ya diwe soto, sego goreng ya diwe sego goreng niku jenengan. Alhamdulillah. Lho ya. Majemuk sing mirsani Lah ki nyapa kok duwe gemuk barang nyapa to. Kok kaya sik nguber dagelane kudu ngene iki. Majemuk niku tegesipun masyarakat niku beda-beda karepe, Bener, Mas. beda-beda senengane. Nggih, Mas. Mula ning sing penting ora nerak pewaleripun ngen pewayangan. Lah, Bengi iki mau ya ditunggoni dulurku lanang Mas Agus. Sampeyan Amin. sok mben karo Mas Loh, Agus to. Nggih, leres. Ah. Kula matur nuwun sanget. Iki ibunipun juragan Pati rumiyin. Alhamdulillah. Sak menika dados carik dukuh. Amin, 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 amin. kula amin. tanggal 14 Agustus ya. Nggih, Ngene Ibu to. Nggih. Bajah to. nggih. Nggih. Baca sinten. Bajah kuwi ta. Dia. Lah laris nih. Kok biasa. Mas aku matur sembah nuwun Kula jenengan matur sampun sakit rawuh ki Mbak Alisa aku ya matur suwun banget. Wondene cekapipun rembag dalu menika anggenipun kula sowan wonten panjenenganipun Bapak Narsila Bueni ingkang mengku kersa Kang Putra Mas Ciko kalian Mbak Evila insyaallah tansah manggya rahayu tentrem wilujeng widodo nir ing sambi kala insyaallah tinemu bagya mulya Mas. Amin, amin. Matur nuwun kagem sedaya warga masyarakat wonten ing dukuh ngadiluwe lan ugi sedaya para penderek panjenengan Nggih. wiwit saking para pradangga, pemusik lan para pesindian insyaallah ngodinunga pun ngantos suwa ing penggalih guyon kula kalian Mas kalian Mbak Elisa namung saderma nglampahi kewajiban sebagai pelaku seni Mas. Nggih. Insyaallah ing bincang sanes pedal saged Saged pinanggihan malih Mas malih. pangen. Matur nuwun. Nggih. Beliau teladan nyuwun pangapunten Mas Daru. Nggih. Klepon sagulane lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Nggih, leres. Nggih. Mbak Elisa nggih ngoten ngaturaken gunging panuwun kalih dulur-dulur. Nggih, kula ngaturaken gunging panuwun lan kula ajeng nyekar dandang gula Oh, dandang gula tasian. menawi lepat nyuwun pangapura. Oh, alah. Parian to iki mau. Kaya sing uber Panjenengane mau terbang ke Vietnam. Arpudel kaya sing uber sate. Sembah nuwun Mas nggih, sembah nuwun. Oke. Insyaallah rayu janipun. Iki. Kandhane kang sekar gadung kembang menur kang semu arum lan noyota yotan kusuma mangambar-ambar